Kinclong banyu niku saka tulung agung si rambut bening rambut pirang gila begini dadi LC awan dadi jawara lo tumaten iku ratapan gila begini dadi yes awan dadi jawara halus rimani matur suwun dulur jambuk kula orang lawas pinong kota dikasuri ayo catur netro ngarasa bang asmoro apik doyong milire angin Draya pecuti peril Mas Jadil mbok ya eling karang kates ning saiki kawan orang rewel dari Blitar Barat karang kates ning ya tresno yo jagone kan ditata kula ditata kowe nate sumpah tresno gerak yo le karate saiki ono gayamu tok kaya apa doyong tanpa pamit tega nulayani janji joget jakel yo le joget petruk yo le joget ribuk yo le pokok maksudnya doyong kan boleh dulur aku musuh ninggal tresno apa-apa ayo ayo salaman kaji boleh dulur salaman sih lo raweh ngono kuwi salaman sih lah yo ditutup ini isor kopi rokok bareng Bapak Imam kopine jek akeh iki monggo sing dereng ngopi riyen yo Mas Bibit monggo jopo montromu Mas Bibit ayo yo jonglengan wono kiri tatane atiku yen nyawak waduh wono kiri pancen katon asri tan saya dino minggu banyak terima kasih Ratu sebagai MC yang berada di sementara Padugal ya. Sekali lagi saudara juga yang dari langsung kita dan juga yang dari kita yang sudah menyukseskan dan juga adanya pertunjukan yang digelar yang bertempat di kediaman Bilau yang berada di sekitar Kadingoro Blitar dalam rangka yaitu tasyakuran atas pernikahan semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin latihan kisul mas semakin sore pertunjukan setiban semakin ramai wayang nyelot gede-gede ki Mas Bibit hari Kawentar Padugal saka batu Tulung Agung nemu kemul matur suwun Mas Bibit duda guru Barat 1 sapa iki perayaan Mas Bro saka Malang natyan kisul dik lambe mune suwe budake ora iso muni nyandake apa-apa sementing ora rewel ora mare geger nggih Pak Edi pintu yang sebelah timur ditoto sing ngarep aja oke sing ini dhuwur aja oke
pintu sebelah timur. Wes cukup bunyi dolan bukane. Bentek sih. Kerik Turonggo Sakti. Sound system Kansa Audio. Ih, Pak Dini. Dari Kota Tulungagung. Bapak Zainal Kritik dari Samir Mulut Tulungagung. Odo ulete dan kutung ulang macan 2 kali cabukan kurang 1 kali cabukan monggo baik karo joget karo tuti ditamani jopo mantrane wes to wong sepuh sing dirah mek sawape sepenting hiburan Rene ora golek musuh ning golek dulur. Dan pertaan nggih. Uri-uri budaya Jawa, warisan leluhur nenek moyang awake dhewe. Halo. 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 Podo pinter iki. Yo, sing tenanan Pak Zainal disuting karo YouTuber. Ya iki Mas Powiro Channel karo Kang Inang ya. Nah, tuh gambare didelok dunyo pareng no. Os, yo. Haha. Nggih, gantosan matur suwun dene Pak Zainal Kriting matur suwun. Yo, nom-noman iki. Jago anyar blas rong tau. Tatune belas iki. Ki Mas Nur Solikin. Ki SBR. Persawatan Tulungagung. Oh. Iyo, ayo, piye carane langkahe iki? Mas Nur Solikin. Urung sukses. Yo, asik. Haha. Ya ngono. Di atas lawan, di bawah kawan, nggih. Rokok saudil untuk wong loro. Nggih getenan, sepenting ora bojone ajar. Ditamane le, coba mantrane piye lek mare gurune kae. Yo. Yo. Unggahne betute. Iwo karo munggah ngono. Wes. Yo. Kaya tatit nyamber walang betutane ya niki. Palukron nyampar banyu. Sekti tanpa waji, teguh tanpa mengguru. Ayo penak ampun nih. Iyo, piye Pak Prapto, maksudnya ngono, ojo dhuwur-dhuwur, wasit sing awas, ojo mepet-mepet, iyo, ojo dhuwur-dhuwur le, wis kok, was, iyo, iki lho. Aduh biung. Nggih, salaman awi-awian. Sing tuwek sing sepuh le mesane. Kat mau lek kon antri kedulinu, asam urate kumat. Lek sing nom antri rapopo.
Yo, ki dari macan putih. Temu Tulung Agung. Persautan karo Drudi. Dari Petut Samandiman. Bang Sri Lego Blitar. Dimanapun Bopo Haji Sukarman. Jago mancing iso tiban ora iki. Delok ae maine. Os. Siji kurang loro. Sawatane jan kaya lintang kemuk siki. Tatas toto titi tenan. Monggo Pak Marsih. Hari Petut Samandiman. Akal okol ukile digi. Os. Wes ping 3 nggih. Gantian Pak Prapto. Pak Sutikno, ganti metut, yo ganti tadah. Ganti tadah, yo ganti metut. Pertunjukan sertiban los ngantek jam 5 sore. Saiki jam 2 aja tak. Persiapan untuk rolling wasit yang selanjutnya yaitu Mas Gondo Wardoyo yang dari Kota Trenggalek dan juga saya untuk naik di atas panggung. Sekali lagi kepada Mas Gondo Wardoyo yang dari Kota Trenggalek Paso Pati dengan hormat dimohon untuk naik di atas panggung untuk rolling atau pergantian wasit untuk yang terakhir kalinya ya. Kebar kok. Dan juga Mbak Sayin yang dari SPR dimohon untuk naik di atas panggung, monggo. Yes, ditoto Pak Prapto, piye? Api-apian, jago lawas dadak, jago pengalaman yang ini ki, ora nek carane rewel dadak, rewel ora isin Pak nyempuk rumah sana dadak. Gini pendekar rasa wentar. Monggo Mbak Sayin, Mas Gondo naik di atas panggung untuk rolling atau pergantian wasit. Tamu undangan diharap jangan bubar dulu ya. Nanti dibuyarkan selesai pukul 5 sore. Orangnya undangan keduren itu tak. Gondrong dari Putra Ngluket Tu Lodo Karyo. Binahun Bapak Rosid dari Tulung Agung. Persautan dari Blitar bagian tengah. Ais. Asik. Di tengah nih Pak Prapto, ojo mikir-mikir. Obat tulisan warna abang tondo isih prawan. Biru masih biru. Halo. Jenenge gubuk asmara. Biyen kae tanggo andung tresno. Satu kali permainan rolling wasit Mas Gondo Wardoyo dan juga Mbak Sayin. Buat abote ke Taman Asmara. Ayo masih moco bismillahirrahmanirrahim. Nyebut asmane Gusti ingat hakaro jagat. Budal kon pamit mbok angel. Bismillah ora iso repot iki. Mati besok ora. Piye carane langkahe dikireng? Ora popo. Gubuk kae kop. Lek tak atur kondang wasit iku balik Mas Gondo iku mestian. Tengah wengi nganti keketrino. 3 kali cambukan sudah selesai. Yo, salaman apian masih. Nggih, matur suwun Gondrong.
dari putra nglukep Sendang Tulungagung. Saya marati. Matur suwun Pak Sutekno. Matur suwun Bapak Suprapto. Ibu Gatos Basain. Eleng Mas Gondo Wardoyo nggih. Keamanan tetap terkondisikan Bapak Ibu. Buk asmara. Mas Bibit ngewangi keamanan. Demi ngerokok ae. Liwat aku Siji, kurang loro. Sing rasa le, kaya leware gurune piye? Sak rasamu sak pomu. Heeh. Wis to. Iki padha bapake musuhe iki. Padha cilike ya. Padha jangkungi. Padha kuningi. Ning ra padha barangi. Tondo isih sayang. Sayang tenan apa ora wi? Ki Mas Pendi dari Sauntar Manuka. Persaudaraan dari Putra Nglukep Sendang Tulungagung. Gantian Mas Bro. Ganti mentut, yo ganti tadah. Wasit sing Mas. Wasit sing Mas Mas Gondo. Basain aja-aja. Lumrah kena wasit. Ku bekae nyimpen wati. Mas Fendi. Yo, Fahni petute Mas Fendi. Iwo karo unggah rodon siji. Kurang loro, ora apa. Ku bekae kepacrita. Yo. Nganti keketrino. Yo, 2 kali cambukan. Kurang 1 kali cambukan. Sing hati-hati. Aja diremeh nih, bener kurang siji. Langkai tinggi. Reng piye reng. Nah, iya. Urus rene. Was. Yo. Iya, yo. Aduh, yo. Iki lho. Kok urung sida iki piye? Pas, iya. Ning kubuk asmara. Iki lho. Wes salaman apa pian Mas Fendi, Putra Nglukep Sendang Tulungagung Kedowo. Halo. Pimanipun Bapak Rosid nggih. Matur suwun. Ki ganti neh iki. Kuning sumir Dari Tulungagung. Surup wance sore ing terminal Blitar. Kaya nguntapake budalku karo kowe menyang Banyuwangi. Endrong. Kremat. Ki dari Cambuk Ulung. Bapak Gendut. Besara. Pimanipun Bapak Kawitro Dana. Mlaku. Karo Bapak Kawitro Sampurul Gondrong. Jago lawas, wayang lawas wira metu. Saiki ditokni. Bae di iso ya. Raketang kaliye gondal gandul. Krungu santer. Iya. Rusane jek 7 wong tibake ya. Ing pundakmu aku senden atis titis rasa ning tias. Apik Mas. Hari Tulungagung. Mau ngalus Saturan karo Pak Dini si Gendut dari Cambuk Ulung. Wes padha masuke kabeh iki. Padha singo bareng iki. Sitok macan gendong. Pakul dan petuk tandingi. Iya. Lakon ulan kuwi. Angatero sotresnamu saya angkering
pipimu. Nggih, ditoto Mas Gondo. Helmnya diandap nih. Ora tega Regu rasane dari macan putih. atiku. Tulung agung. Persotan karo Mas Koko. Dari Campuk Ulung siji kurang loro. Ora popo. Sliramu priyo idamanku. Dua kali cambukan. Kurang satu kali cambukan. Hei. Os. Ya, ya. Gandengi Bapak Ul Mas Koko. Ninggal. Monggo Mas Koko. Pilih betul sebarang. Sing dawa yo oleh, sing kecil oleh nggih. Priyo idamanku. Tansah Siji, orang loro, ora apa-apa. Di tengah nih Mas Gondo, Mbak Said nggih. rasane Asuk, ngatiku. Oh, haha. Ngeling Pintu. ngati. Dua kali cambukan, kurang satu kali cambukan. Nalika Monggo, Bargul. bareng Nyebar godhong karo Bargul. Sabar sauntara nggih. As. Oh. Heeh. ora nyono ora ngira yen ngene dadine ku bekasan Matur suwun, ibalingku. Mas Koko. Dari Campur Ulung Aku dan juga titip Bargul yang dari Macan Putih. Tepuk Pucang Laban Tulung Agung. Ki jago gerek until keren iki. Kancane do balik munggah dhewe. Mas Klewer Dinongko dari Macan Putih. Tepuk Tulung Agung. katresnanku Persahabatan karo Mas Sawantia. Sawentar manunggal. Wis wancine tansah dielingke. Wis wancine Hoho. Iyo. Samantia si Raja Tebah dari Sawentar manunggal. Persahabatan karo Mas Klewer. Macan Putih, temu Pucang Laban, Tulung Agung. wajib dawuh Mas, pangeran. Iyo. Oh. Iyo. Wes. Tiga kali cambukan sudah selesai. Gantian Mas Bro. Ganti metut, yo ganti tadah. Ganti tadah, yo ganti metut. Dijogo Gusti istiqomah lasitu manikmat luwih sampurna yen berjamaah subuh Awak Indonesia ya, helmnya didoni. Helmnya bacain, helm. Salat saya tena kai tindak mungkar. Siji, kurang loro. Ora popo. Marip lan isa Penonton tenang. cengkepe. Pak kami tua dana tenang nggih. Ora salju balik, omahe cedhek ya. Salat sunae. Sembrono iku perintah agama Eling ana ing donya mung sedelo. Monggo Mas Sawantia. Istiqomah Lan tumaknina. Pertunjukan seniman yang terakhir, nggih. yen berjalan
zuhur lan asar salat jayukti Ayo, Le. tindak Yang sasep, babet. Wat. Cah nom model mot. Magrib lan isa jangkepe Prayogane ditambah sholat sunate. Lah iya no. Meneni wae wir ora sunatan. Iku perintah Loro, kurang siji. Nggih, matur suwun. ngelingono Saking macan putih demuk Tulung Agung. donya Rawuhipun. mung sedelo sabar lan tawakal Wes. Heeh. nembah Oh, iki lho. Oh kuwasa. iya. Wes ping 3. Nggih, gantian. Kepingin besok munggah swarga. Siji, kurang loro. Heeh, aja ndur Le. Ya aja ngisor-ngisor. Sak rosamu, sak polmu ora apa-apa. Neng aja ndur. Ya, sudah sekali campuran. Ya, saya ucapkan banyak terima kasih kepada para penonton dan juga kepada para jawara, para pendekar, tamu undangan baik yang dari kota Trenggalek maupun yang dari kota Tulungagung yang sudah ikut serta menyukseskan pertunjukan seni dipan yang berada di Centong Sawentar Kanigoro Blitar yang bertempat di kediaman Bopo Muhammad Mahroni ya. Dan juga di sini saya sebagai MC apabila ada kekurangan, kesalahan yang disengaja atau kurang tutur, kurang sebur, saya pribadi Sutarjo Kam mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhir kata Suro Piro Kankap Suprapto. Lepur sekaping olah Darmaning Mas Bututi. Becik ketitik olo ketoro sopo bibiti olo wah yuning sirno sak beco-becani wong kalali isih beco kang eling lan was usikum wa nafsi bitawallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.